Sugeng enjing para pamirsa, kula Latifah Dinarasya badhe ngancani panjenengan sedaya dinten niki, Rebo 17 Februari 2023. Acara niki badhe ngaturaken informasi ndamel genteng ing Tambak Karangasem. Panggonan kentheng ana ing Tambak Karangasem. Kula kalih rencang-rencang marani panggonan brak kentheng sing duweni Bapak Suwardi. Ning kono kula kalih rencang-rencang ndelok caranipun damel kentheng. Niki caranipun damel kentheng. Pisanan kudu milih lemah. Sakwise entuk lemah sing apik, lemah kuwi diguling. Terus dicetak nganggo cetakan kentheng. Sakwise dicetak, kentheng kuwi dipemek ing panasan. Sakwise kenthenge garing, kentheng kuwi dibomahke ana jero brak lan dibakar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng enjing Pak, kula Nadia Deni Sabila ajeng tanglet. Nggih. Asmane jenengan sinten Pak? Suwardi. Kapan wontene brak niki? 20 tahun. Ing endi panggonan niki Pak? Karangasem, Tambak. Ngopo alasane ndamel brak niki Pak? Usaha. Ngaten pawartos dinten niki kula Latifah Dinarasya ngaturaken pangapunten ingkang kathah menawi wonten kalepatan kula undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.